Oh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemasangan wifi lo bareng John Yono. Kemeringet bos. Kemeringet bos. Aduh. Aduh masange bos. Karo penekan ngono kae. Wong lanang iki aja wedi ireng ya. Masuk angin ya tetep kerja mbut gawe. Masang wifi. Karo John Yono sing siji tak deleke partnerku sing siji. Ndi partnere kayak nyeplis ya. Partnere. Hei. Partnere satu ya lagi nyeplis ya. Selamat pagi. Masuk angin ya tetap kerja iki ya. Kamu sehat saya itu masuk angin ya. Iya. Malam pasang wifi. Jadi yang mau pasang wifi di daerah tempat saya itu toh bisa lewat saya toh. Berapa 01 apa berapa 02 04 04 didelok aku 04 ra tak delok wae. Oh karo John Yono wis cahyaku wis mulai sehat to ya. Pucat anda ki. Pucat. Marbire. Pak Trio. Piye anu tuh vitamin iki pucat iki mesake iki aku lho. Lalaline aku mah payah ki nek nganti. Wis sehat ngene kok. Anu mah repot e. Piye Mas? Awas setrum iki lho. Ya. Pas. Di ukel jero wae. Mangke nyambung 0404 terus kok. Kamu didelok ya. Wis didelok ya. Wis didelok 04. Ya Mas. Kalau dilihatin anu ya 0403 ya. Kalau enggak dilihatin 01. Aneh. Baca bismillah makanya biar lancar. Hah? Ngendi ta iki? Iki lho. Itu seplis dhuwur kene. Kene ya. Ini hari ini pasang 2 teman-teman, pasang 2. Nggone kanca. Nganune wis apik to. Tangi kabel. Wis tuku anyar urung. Ih, gembrabes tak delokke gembrabes. Pinter ta kae pinter. Oh, dene wis pinter. Wis ora putus-putus. Bosek ora melu napa? Bosek ora melu napa? Sakit. Sakit. Iya. Apa sama klien? Ketemu sama klien, nah. Kamu disuruh bosnya sama ono masang wong loro ngono apa? Iya. Mau disuruh bosnya masang 2 orang. Oh. Jadi ini lho iki mbiyen aku cilik iki turune ning kene. Pas saya muda tuh tidurnya di kene iki tempatnya Mas Sorip. Mas Sorip itu teman saya. Cek rawani ngopi lho kering. Aku malah wis bar ngantangin ngopi malah ra apa-apa. Samare malah aku sing repot nek kowe nganti nganu wae. Gotong-gotong iki lho. Kene iki takat e. Nek gembrobes ya yakin. Ya karo mlaku mahan. Lah ya wis ngasih karo pepanas ngene ya. Pepanas mlaku. Malah tukoke es piye to kere. Pokoke masuk angin aku malah tukoke es. Ya to Rep, aku ki masuk angin malah tukoke es piye to iki. Ora Ben mati. Lha muni ben mati ngono ya. Oke masuk angin tukoke es iku piye to. Ya iki memang. Kok ben disisan. Ben diombe sore. Iki ya. Ya. Itu ke 6 menit kamu. Ora woto nemen rep ah. Ya, ya. Repot mah. Ora repot. Iki sing masang iki takon 10 Mbps, 20 Mbps malah 30 Mbps. 30 apa? Hah? Ora apa-apa sing bayar ngono ya. Aku. Juragan. Adine ya. Ini lanang bojone anu nang ngendi Pekalongan. Aku iki ngemuti permen ngono ki wae, Gong. Sapa? Dakos ngono. Iku aku nang agung kuwi, kaya cah cilik kok gampang.
Masuk angin ngene iki kancaku. Iya. Ngene bareng karo aku iki. Ben gembel mangan ngameni nang peranti ngameni wis medi kan. Wong mumpet-mumpet digoleki ya. Sampai mangan go piring black yo. Mudah-mudah numpak bis ramber kembur kabeh. Ini Ngendi-ngendi numpak bis ora tau bayar. Nang Jombor tur ke Jombor digimana saya ketok gembel. Ora bayar. Jangan bayar. Om papat wong 5.000 barangan bayar. Medun. Gerbangnya ngoblakna iso ora. Ngendi-ngendi ora tau bayar ngebis ya arep. Ora ono bayar nek ning gandangke. Ora ono. Sapa sing arep narik arep? Padahal banyu anget nih banyu gini selepan iku. Iya. Banyu selepan iki anget to diselep. Turun nang ngendi ya gempol? Ambil Gempol. selesai.